alus manis nangsa Kentingan. Kalau di Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang Cerak PLN. Kutang tansah bisa abdi Lagu rasa dan terbahayomi bojoku Tata susila dadi tapak tulangan Tapi iku serenungan Kudu dadi sana Beriku nabayang Mereka budaya Itu rasa Keikung sabanta Ayo Selamat malam Du Umi. Selamat malam Mbak Limbo. Nggih. Suwera ketemu ya. Kok Mbak Limbo nggih Pak De. Oh, nggih nggih. Nggih. Ya pancen bapak iki wis tuwa. Bapak Gen. Nggih. Nggih. Ngene. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Nggih, Pak. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Nggih, Pak. Ya. Mbak Sevilla karo Mas Rizky dadi manten. Nggih, Pak. Waduh, cah iki saja yuk manutan. Nggih, Pak. Ya aja munggah nggih. Mendoakan apa kepada temanten? Oh, Berdua. mendoakan Iya. kepada temanten berdua. Walaupun Tapi, kamu belum jadi manten enggak lah apa-apa. nggih, kula dereng nate dados manten. Nggih. Napa pareng to, Pak? Boleh, boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi walah wis. 2004 wis bayi cenger lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih. Iya, Berarti sekarang umur piro? Dua- Roli koro 22. 20. 22 iki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. roli 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau wis dalam enak. bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan patang likur, 5 likur, Rem. Nggih, 6 mboten likur, ngoten. 7 likur. Bukan, 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti aku Oh, oh. 33 lawe. Iya, Alah, betul. Telu Karo lawe. Eri saya marake mumet ning sirah. Nggih. Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin.
bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih Mbak, Mas. Saya tak protes. Pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga kuwi ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Kuwi Oh. jenenge silent treatment. Berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra padu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian ya padu kuwi. Oh, gitu. Nek padu terus ya ora Ya apik. rape. Nggih. Iki Betul, lho, Pak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih. Mbak Umi, sakmenika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten. Solonipun pundi? Kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Kentingan. Kentingan, kentingan. Kentingan. Kalau di Iya. Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang cerak PLN. Cerak PLN. Oh, namanya kentungan. Ya itu. Pokoknya KM 8. Coba aja ke sono. Nek Kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Ya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Hafifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah. Iya ya. toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes suci. Nggih. Situ. Situ. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak juak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah. jelas. Nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh, nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Dugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Oh. Yang nyanyi Mbak Ima. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Oh. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Oh, Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai K. Iya kah? Iya kah? Ayo Mbak Umi. Nadian wujud temong peksi. orang yang papat lagi lahir. Ayo, aku isih kerasan yang ketingan akhir-akhir ketingan orang papat. Nggih, Pak. Nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Oh, Nikah. ngoten. Nggih. Nikah 2004.
Alus manis nangsa Cita-citane Mbak Umi dados napa? pengen dados anu Pak, Napa? manten. Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wing. Pengen jadi orang yang bermanfaat aja Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya kok bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki posisi? Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya belum punya cita-cita, masih apa itu cari jati diri gitu loh Pak. Oh iya. Ya masih merangkak. Semono merangkak. Cetok ngadek jek kok merangkak. Wasawenggan kung golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga engatiku nyanding bisa Guminir barang. Wah iya Mbak Umi. Mbak Elisa bisa duduk di sini nggak Oke, apa-apa. iya. Biar Umi Hafifah Ratu Podang Kuning. Iya. Sebeli so wong kacek setahun karo Awang anakku. Iya, no Awang 2005 iki 2004. Iya. Endah. berarti kula sak putrane jenengan nggih Pak. Yo sak anakku, Nggih, wis anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo, yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasa. Tuyuran anggur lek isih tak sayang. Obeng-obeng mitangku ora krasa.
Dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancane nduk bumi Jo. Jangkep ono Mas Jolang, ono Mbak Umi, ono Mbak Elisa kene sa ngene. Iki mau didhisikke sesideman kembang rawe ki Mbah Kung menika. Oh, ngaten. Wong loro ono Mbak Elisa, ono Mbak Umi. Weh, Upama padha legane upama sak pantaran lho, Jo. Cik. Guru upama kowe milih Mbak Elisa apa Mbak Umi? Awakmu nek kira-kira ya iki aku takon sik wong cinta kalau tidak sehati bagaikan sebelah tangan Bertepuk saja. sebelah tangan. Nah, Nggih. umpama aku naksir jenengan ngono pertama kali permintaane sampean apa? Bingung mesti. Retindasku elek to. Ya sampean aja mutusi ngono Nah, sik. permintaan kira-kira apa sayang? Permintaanku dikasih kepastian aja dulu. Wow. Pasti, nek niki pasti. Kalau Elisa permintaan pertama apa sayang? Aku sing tak jaluk. Iya. Motomu. Wah iya. Apik lho Jo, Jo. Teresnoi cari moto turun ke hati. Oh. Tadi ki ndelok motomu dulu. Oh, motomu mendolo. Motomu dulu kok moto mendolo. Lah itu tadi ngomongnya mumet ngono ya. Dari mata turun ke hati, terus akhirnya menjalin cinta sehati ke pelaminan. Wah, cara bojoku loro ngene Pak Igit. Piye, piye? Tanggaku bendina ndonga aku kondang mati.
Kok iso? Lah sing lanang kaya boyo sing wedok ngene-ngene iki lah ya. Ape ndang ape do dinggo. Tapi malam hari ini kamu pasangkan keduanya menjadi mesra seolah-olah menjadi pasanganmu. Mbak Elisa coba sesideman digandrung Julang. Etek-etek wis sesideman karo Julang. Oh ngeten. Kula sik gandrung niki. Oh iya no. Ya, Sing rada apik yoga ya gelem aku. ngene lho. Ora sangkempet, engko nek ketok-ketoke kok awakmu ora betah terus kepengin mutah langsung sor ngono wae ya. Ada ya. Yo. Wiwitane Wiwitane dicekel tangane. Kene tak cekeli. Oh, Tak cekeli. cekeli. Aku sing wediline iku lho. Kok cekel ya. Tak demek. Hah, aku ape didemek. Anderek sang peki. Nembe gandeng nopo Mbak Elisa? Nikita. Heeh. Nikita. Heeh, gandeng nopo niki? Kadal. Mbok nyambik ngono ora apa-apa, rada gedhe sithik. Jenengan ngerti kadal ora? Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Melete Jon? piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi, Ya mripate iki lho. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku, Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibuke niku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Lah ibu-ibu nek karo do guyu, berarti kowe omahmu sok nggo kumpulan ki nggo Bang Mekar ya, Jon? Nggih. Kemis sore, Kemis sore. jam 4 kae. Jam 4. Jenengane mbok takok wong Bu Sigit ya anggotaku kok. Layak. Kowe terus ngomong bareng-bareng do ngopo to kowe? Nika anu Pak Igit, saderengipun utang memang kan ada kata-kata perjanjian. Oh, perjanjiannya piye? Ya. Ini kalau satu kelompok mengucapkan dengan kalimat, saya berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Terus? Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Bojoku diutang pira lho? Oh, alah, Pak Bukit niki saniki setiap Kamis nika 227. Nggih. Niki pun tok 40 ajeng diguling melih. Sayang terus ke melih. Wong loro kok ayu-ayu kabeh. Karo bojomu sing nang omah ayu ndi? Ayo apa iki? Pak Igit masih mumet ya ayu iki to Pak Igit. Pria bagus kang olah budaya Bocahe ayu pinter kepengin nyetot pipine ibuke aku. Loh, Tak kira nyetot pipine anake. Lah putu anak iki wis pantarane anakku kok Pak Igit. Piye umpama menurutmu ngono awakmu iki imbang-imbangan umur wae ya. Nggih. Pura-pura bersandiwara. Umpama awakmu omah-omah karo aku ngono piye perasaanmu? mesti aku ngenes. Lah, iki jawaban jujur iki. Heeh. Lah ya mosok aku tangi turu nyawang kaya ngene. Arep turu Turu nyawang kaya ngene. Madang nyawang kaya ngene. Terus iso uga aku terus mbok setrumno listrik kabeh gede ngono ya. Kaya wong nek lanang ku wong wedok ki rasa milih-milih sing penting cinta yang suci. Wong nek wis dadi bojone iki lho, sing dienggo iki ora raine. Lah apa nih? Loh. Apa maksudnya napa? Ati. Oh, hati. Oh, ati. Sehati one heart. Iso Inggris Lah barang. nggih, kok saged bahasa Inggris bareng to Pak niki, Pak? Oh, ki basa apa-apa iso kok. Sunda iso. Basa Sunda saged. Madura iso. Arab ya iso. Ah, kene keturunan Arab. Arab apa? Arab pati genah. Iki. Sawan menyang
Lho iki Nduk Umi. Wah, iki WA saka Pak Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto. Oh. Ki nyimak dadi 2 layar. Sing kiri iki nggo timnas karo Vietnam, sing tengen Sige Channel. Oh. Kalah kan kalah. Nggih. Oh. Iya, terima kasih Pak Sigit. Mbak Umi bisa kuliah S2 di UNES. Langsung diterima sebagai mahasiswa baru 2026. Oh. Iya, wis saus matur karo Pak Warek. Langsung. Rono kon juga jurusan apa? Jurusan. Lah berarti kula langsung ten UNES langsung bayar ngoten, Pak. Oh iya. Oh. Terakhir tanggal 8 gitu nek sing S3, Bu nek sing S2 raro. Oh nggih. Pokoknya spesial untuk para praktisi-praktisi di lapangan. Bagi pelukis, bagi yogo, bagi sinden, dalang, pemain film, toprak kabeh iso kuliah ning UNES. Oh nggih. Ganti Elisa. Elisa iki sono untuk dewasa iki. Ora rondo iki aku wis dewasa banget lho, aku wanita dewasa aku padake. Wis percaya berarti wis mudeng karepe iki. Wis yo, mudeng. dok, Karepe kadang kon podong. nembang gentenan iki lho. Oh iya. Duh, Elisa. Bendera teraske yung Aja nggon kono. Wis tongko aku terus ngono kuwi tak imbuh 20. Kok sithik men iki, Mbok? 20 juta Bapak iki. selendang kuning. Bayarmu ki piro arek imbo iki? Hah? Bayarmu ki piro? Wong arek imbo 750 iki? nek arep 3 tahun mosok ra lunas. Oh iya. Bener. Selendang kuning kan saking Alah. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya Jaya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Swara kurang permono. Ono merongose saya ketok. Kula niku asline gak merongos. Lah napa? Pas lahir niku ilate kula kedawan. Lah, ape diketok dokter. Heeh. Lah niku nggo heman, akhire untune sing takon nututi ilate. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngono. Dadine ngeten niki. Andek mono ya mbokmu cilikane seneng karo kowe bangga. Kowe bangga. Dikudang ganteng-ganteng dhewe lho mbokmu. Oke, Piye terus? angger pe sekolah no. Bagus dhewe, bintang dhewe. Ape teng pundi Mas? Sekolah Mama. Wah, terus Bareng ning sekolah nawar kancaku Jiro Lupatmo, tetep elek dhewe. ya itu tanda bukti bahwa kasih sayang orang tua kepada anaknya itu tulus. Abadi seperti matahari. Ke endi mo raine? Rai ning dhuwur kok delok raine ngisor. Ah ngisor ki yo duwe kok. Rai apa? Rai lok. Iya. Mama ape seneng aku tenan ate. Ora kowe iki lho kaya wiyu kangkang. Rasane aku pengen nyebrang rono lho. Wah, kepengin digendong mesti. Aku lak Simbolis iki ini. Ning wasis ngungro. Iki lho kaline jembar gede banget iki aku ora iso nyebrang, Mas. Nah, kalimu kekamban kok. Kambang. Iya. Iki lho, pikantuk salam saking CFC Semarang. Cik. Mas Surito, assalamualaikum, sugeng dalu Bobo. CFC Semarang derek nyimak, salam kagem CFC Senusantara, rahayu sembah nuwun. Sembah nuwun. Salam Mas Utomo. Iya. Apalah kita tanpa penggemar ya Pak Iki. Oh iya, betul, Terima betul, kasih betul, Cakraningrat Fans Club. Nggih, Pak Suwono gebek. Iya, nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Suwono Gondosari. Ngemplak. Nggih, matur nuwun. Terus Hangung rumarang bendara
Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis. Oper Nduk Umi Hafifah mumpung disimak iki Mas Kuncoro Umpama saking Semarang menika. Nggih, selamat S2-nya. Oh nggih, sembah nuwun Mas Kuncoro ya. Jelaske nak. Terus tresno sesideman. Umi. Luwih becik patenono nimbang pisahan. Payungke Mas. Kembang rame ngidul gerobokan so. Monggo Mbah Kong. Cari tane
menika request yang Mbah Kakung Pak Tugiman menika. Nggih, mugi dados. Mbak Elisa lan Nduk Umi saged lenggah rumiyin.